Kita hanya dididik nikah njaluk terus. Tak kandhani. Gusti Allah gak grisin kuping. Umpama sampean duwe anak. Umpama sampean mawon. Bantawi no anak njawaluk apa gak diwene terus njawaluk. Sampean budal nang sawah, di paran sawah njawaluk sepeda motornya. Jenengan nang kantor buarane njawaluk sepeda motor. Padahal durung waktune anak iku mangkai sepeda motor. Kira-kira jenengan dadi wong tua ya napa? Ayo. Sampeyan jawab deh, Gusti Allah yang ngono dulur. Mangkane wong Jawa ngarani wong tua iku minangka pangeran katon. Ya ana ngono. Mangkane tata krama nek ndonga ya ndonga, Gusti Allah gak ngelarang, bahkan merintahno ning kudu duweni tata krama. Apa tata kramane? Ati sampean kudu hudur menyang Allah. Sampean iso hudur ya kudu nggawa wahyu tadi. Puji syukur alhamdulillah kita sampaikan ing ngarsa dalem Gusti Kang Maha Agung, di mana kita pada kesempatan malam hari ini masih diberikan Allah inayah, hidayah, sehingga kita dikumpulkan dalam satu majelis yang mubarakah ini dalam rangka ta'limul muta'alim, ngaji bareng, khusus bahas tentang perjalanane ati yang kami ambil dalam salah satu makalah kitab hikam, yang untuk malam hari ini kita akan membahas tentang ati yang selalu terbuai oleh bisikan hawa nafsu. Materi kita malam hari ini adalah hati yang selalu terkontaminasi dengan bisikan hawa nafsu. Bapak Ibu hadirin rahimakumullah. Sebagai manusia, kita di dunia ini tidak terlepas dari masa di mana kita itu menjadi budaknya nafsu. Hal itu terjadi di saat mulai kita itu masuk dalam masa dewasa atau akil balik. Saya tidak bicarakan tentang lakuning jasad, tidak, tapi lakuning jiwa atau hati. Siapapun kita, baik agama Islam maupun ghairul Islam, pasti ngalami situasi yang seperti ini. Inilah Kanjeng Nabi dawuh dalam satu hadisnya, beliau mengatakan, umatku iki ngadepi jihadul akbar, geden-gedenan perang, yaiku perang ngelawan hawa nafsu.
Mengapa kita umat ini, setiap umat manusia ngalami situasi yang seperti ini? Kita tidak bisa lupa dengan sejarah apa yang terjadi terhadap kakek kita, yaitu Nabiullah Adam alaihissalam, yang Allah terangkan di dalam surah Al-Baqarah. Ketika terciptanya beliau, Allah dawuh terhadap malaikat, hei malaikat, wa idh qala lil malaikati isjudu li adama fasajadu illa iblis. Ini ayat ini. Ketika Nabiullah Adam sudah Allah ciptakan yang disebut insan atau manusia yang terdiri dari jasmani dan rohani, Allah bersabda terhadap para malaikat pada saat itu. Isinya dawuh, malaikat disuruh menghormat terhadap Allah dengan bentuk disuruh untuk sujud nang Nabi Adam. Fasajadu di sini bukan artinya menyembah, bukan artinya sujud seperti sujud kita pada waktu sholat terhadap Allah, enggak. Dimaknani li hurmatillah, menghormat terhadap Allah atas terciptanya makhluk yang disebut manusia. Sallu ala Nabi Muhammad. Kalau kiring keterangan ini kiring, cek mboten bingung sampean mengke. Malaikat semuanya itu fasajadu, podo hormat. Tapi satu makhluk yang disebut Ajazil dan Azazil pada saat itu masih dalam kelompoknya penasehatnya malaikat. Akhirnya disebut iblis. Sebabnya disebut iblis karena tidak mau menghormat terhadap apa yang diperintahkan oleh Allah. Ngapunten ingkang kathah. Akhirnya pada saat itu dimulailah permusuhan antara iblis dengan Nabiullah Adam dan seluruh keturunan Nabi Adam. Dalam surah Al-Baqarah, Gusti Allah dawuh terhadap khusus terhadap Nabi Adam utawa kita semua ini. Bahasa syariatin Nabi Adam bayan dulu, bahasa hakikatin jenengan insan manusia. Pesan khusus Allah terhadap Adam mekaten. Adam sedika dawuh Gusti, awakmu pingin urip saklawase ning negeri akhirat ora? Surga maksude. Sedika dawuh Gusti, apa sebab Adam? Keranten karena di negeri akhirat niki apa kepinginan iku Allah kabulkan. Pingin makan, nggak usah kita nandur
menanam. Enggak. Kita enggak usah kerja. Apa yang diingini datang. Lah, ternyata masa yang seperti ini Bapak Ibu, seluruh umat manusia mengalami. Kapan itu? Di saat jenengan kalih kula mulai dari alam kandungan sampai lahir sampai akil balik. Apa yang dibutuhkan jabang bayi? Termasuk, mohon maaf, vitaminnya disalurkan Allah lewat ibu. Sampak-sampak lahir pun Kanjeng Nabi dawuh kullu mauludin yuladu 'alal fitrah. Setiap bayi yang dilahirkan entah anaknya umat Islam atau selain umat Islam, ataukah anaknya orang yang nikah atau hasil salume, tetap hukume fitrah. Fitrah yang dimaksud di sini adalah jiwa kita, Pak. Dikatakan fitrah karena jiwa ini belum berta'alluq, belum hubungan dengan kesenangan babakan dunya. Dereng. Jiwa lo maksud kula, jiwa. Nabi Adam akhirnya didhawuhi melih ambek Gusti Allah di dalam surah Al-Baqarah. Yen awakmu dam pingin terus ana negeri sing kekal iki, wala taqraba hadis sajarah. Janganlah kau mendekati pohon sing ku maksud iki. Di dalam Quran buai pohon iku disebut pohon khuldi. Buahnya disebut khuldi. Ayat di sini tidak membahas tentang makan buah khuldi. Justru ayat di sini mengatakan wala taqraba hadhihi sajarah, mendekat ke witnya aja lo nggak boleh, apalagi maksudnya memakan buahnya. Sebab tatkala Adam iki mendekat mesti kepingin buahnya. Kalau sudah kepingin mesti didorong oleh nafsu iblis wau, berupaya untuk mendapatkannya. Ngoten. Allah. Inilah Pak masa jenengan kali kula. Masa masuk akil balik. Nabi Adam ringkesnya cerita telah mendekat atas rayuan iblis mendekat pohon. Setelah mendekat dia jatuh di dalam pelukan iblis dengan bentuk memakan buah khuldi. Konsekuensi ini Nabi Adam wajib pindah ngalam, dari ngalam kekal surga akhirat mudun ning ngalam dunya. Niki cerita sing gak iso dibantah. Jenengan kali kula waktu masuk alam balik, alam dewasa, apa laki-laki seneng wedok, wedok memeti golek laki, ya wis wajar. Jiwa itu kita Pak dalam keadaan berselingkuh terhadap kesenangan dunia yang disebut hubbud
menebus syahwat ini karena memang prosesi Nabi Adam ya seperti itu. Nggak bisa dibantah kita. Apunten. Masa yang seperti ini lamanya kita nggak sama. Kadang 20 tahun. Kadang, mohon maaf, sampai umur kita 60 tahun, jiwa ini masih dalam keadaan menjadi budaknya hawa nafsu. Tondo-tondo, kalau jiwa ini menjadi budaknya hawa nafsu, nanti bisa kami kupas di dalam satu makalah dalam kitab niki mengke. Cuman ringkese ini ati iki Pak Bu selalu lali nang Gusti Allah. Ati iki selalu melupakan atau lalai terhadap yang esa. Artinya lali, lupa, nggak ada kesadaran di dalam hati kita atas hadirnya wujuding Gusti Allah, yaitu gesangkang sejati di dalam diri yang selalu melayani jenengan kali kula. Napas mawon nek dilayani Allah, kita menungso saged napas dhewe boten saged. Apalagi tumindak teng mriki ngumpul boten saged. Sebab sifatnya menungso la haula wala quwata. Niku sifat kita. Berhubung Allah itu selalu beserta jenengan, selalu melayani jenengan, napas aja jenengan digratisi ginjal untuk menyaring darah-darah dari toksin atau racun iku yo gratis. Ginjal niki lho gratis. Tahu Gusti Allah kongon bayar kita? Halo. Mboten nate nggih? Mboten nate. Bapak Ibu, jenengan kali kula tidur mawon ditidurne dibangunkan. Ketemu ning akal piro Pak Bu? Terus ati ini nyenengi sak liyane kuwi. Ayo jajal dingen sing jero. Ketemu piro? Kita taruhkan cinta kita terhadap si dia siapa? Makhluk maksudnya. Kita mengorbankan sesuatu yang selain Allah, sesuatu yang dimaksud Allah itu selalu setia menemani kita dikala kita waktu susah maupun kita waktu senang, dikala sakit ataupun sembuh, dikala kita itu mohon maaf keadaan senang susah, beliau selalu setia. Allah mengisyarohkan orang-orang yang seperti ini Pak Bu di dalam Al-Quran itu disebut sebagai ulaika kal an'am, seperti makhluk sikil papat. Nopo niku? Karangan. Wis sembuh lawan sikil papat iku pundi? Balhum adol, bahkan lebih rendah daripada kaki empat. Contoh nyun sewu, mriki wonten sing duwe segawon, boten enten, tak
contohnya segawon, anjing, kalbun. Masa kita kalah dengan anjing, Pak? Anjing itu selalu setia terhadap tuannya. Siapa tuannya yang mengasihi, yang selalu memberikan makan, dia bela mati-matian. Tahu mana tuannya dan bukan itu segawon atau anjing, itu tahu, Pak. Dia nggak menginginkan tuannya dalam bahaya, dia taruhkan nyawanya. Itu anjing. Estu. Terus kita sing ngasih kita lewat sifat Rahman Allah, ngasih kita lewat sifat Rahim Allah, setiap saat dan waktu selalu bersama kita. Mengapa jiwa ini melalaikannya? Itulah kita sebagai manusia, Pak. Karena kita masih ada di zona, di masa-masa menjadi budaknya hawa nafsu. Kalau takok sadurunge ngaji kalau terusake, jenengan purun keluar dari budakane nafsu mboten? Nek purun tak teruske ngaji nih. Nek boten, ayo ditutup ae. Enak sik sore wis mulai. Ngoten ta. Nek pancen kersa, monggo. Tadi materi ini sampun kula share, kula kirim dateng Pak Mudin wau. Maksud kula supaya di-share ning grup. Ngoten. Jadi ketika kita ngaji, jenengan nggih bawa kitabe. Duka diparingke jenengan napa mboten kalih Abah Mudin. Mbah Mudin pun kula kirim. Isine materi malam hari ini, hati yang tertipu oleh hawa nafsu. Terus nanti ada solusinya, bagaimana kita keluar dari tipuannya. Atau jiwa yang menjadi budaknya hawa nafsu. Terus bagaimana caranya kita keluar dari perbudakan nafsu, terus akhirnya jenengan menjadi budaknya Allah. Pun qala musannifu rahimahullah, faslun utawi iki fasal sing rangake qalbun mahdu'un bisyaitani, ati sing kenging tibune setan. Ya nafsu niku. Wis, sampean pun nate kepanggih setan dereng, Bu? Dereng nggih. Padahal bandawi no ngetok niku. Nggih. Atau bahasa sederhana saya, syaiton itu saya artikan nafsu. Ini kita toleh apa? Papan. Wis rapopo. Ngeten. Sing disebut nafsu miturut surat Al-Baqarah ayat 208. Gusti Allah dawuh ngeten. Innahu satemene nafsu lakum kedue sira kabeh iku aduwun mungsuh mubinun sing weleh-weleh. Apa sing nyata iku apa? Cetha wela. Ngono kok jari sampean gak tau kecethuk iku ya apa to? Pundi sih ditutuke? Mboten muring-muring. Estu? Tolong nek niki mengke wonten sing tersinggung, saya pribadi mohon maaf. Sebab sadurunge sebelum kami teruskan ngaji mengke jenengan ben paham. Ben ruh mungsuh sampeyan sing nyoto. Ternyata keakuan jenengan.
keaguan kita sebagai makhluk dalam hati ngrasa aku klason sing iso agama ngaji, berarti yaiku nyatane lah wujud dohire ya raiku iki lho ya wis pun cetha wis kula contohna kula mawon cek mboten enten sing tersinggung. Nyun sewu mriki wonten Pak Dalang sing tahun dalang nate wis setidaknya itu cantri lah utawi sing tukang mukul sampeyan tingali Pak Dalang oleh jejer wayang mesti ana kelompok loro, kelompok tengen kalih kelompok kiwa. Ora tumun Pak Dalang niku ngencepno kelompok tengen niku dilih kelompok kiwa, ora eneng. Sipate iku gak padha. Artine napa? Kelompok tengen niku Pak golongan atine jiwane wong sing wis gak dadi budake hawa nafsu, dadi budake Gusti Allah. Deleh tengen. Akhire negarane disebut negara Ngamarta. Iki basa Jawa lho nggih. Wis. Yaiku negara sing baldatun thayyibatun warabun ghafur. Nek cara bahasa Qur'ane disebut negara Mekah. Ngapunten. Iki basa syariat nggih. Bahkan Nabiullah Ibrahim pun berdoa kepada Allah pada saat itu, ya Allah, amankanlah negara sing diduduki anak putu kusuk iki, amankanlah. Disebut negara Mekah iku syariat aman. Ning hakikate duduk Mekah ning Arab kono, hakikate ning jerone ati sampean piyambak ngoten lho. Jenengan bakal ketemu Mekah sejatine Mekah negara Ngamarta iku apabila jiwa kita itu sudah terbebaskan dari belenggune hawa nafsu. Dadi Ngamarta. Wis. Terus sing sesih kiwa niki golongan wayang, mohon maaf, sing sifate iku ndudono sifat sing celo-celo, sifat sing olo. Wadai negarane disebut negara Ngastina. Niki mbah-mbah niki mesti paham. Biasane ngoten. Padahal iki sanepan. Nggih niki ngalam dunya Bapak Ibu. Alam dunya. Ngamarta iku ngalam akhirat. Kanjeng Nabi dawuh. Bahkan dijadikan sebagai teladan Kanjeng Rasul sing tertuang di dalam Al-Quran surat Al-Ahzab ayat 21. Gusti Allah dawuh ngeten. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Dalam pribadi Kanjeng Nabi niku Bapak Ibu memberikan satu teladan contoh kang bagus terhadap umatnya. Pundi rupane teladane? Limang kana yarjullah. Ati kudu duweni kepinginan. Hati sampean kali kula harus mempunyai keinginan untuk tinggalkan ngalam Ngastina menuju ngalam Ngamarta. Secara singkat
Liman kana yarjullaha itu adalah hati sampean harus ada keinginan untuk bertemu Gusti Allah. Kalau Nabi Adam didhawuhi Gusti Allah ngeten. Adam dalem. Kuwi pingin bali nang negeri asalmu. Inggih Gusti. Apa Adam akmu ning donya nyonyor? Nggih Gusti. Lah piye kula pingin duwe sepeda motor ae kudu kerja sing temen. Lah ngoten nggih. Pingin sandang pangan papane iki api, yes kudune nyambut gawe sing trengginas. Nyambut gawe sing temen. Nggih Gusti. Tapi dam ana syarate. Nah iki napa Gusti syarate? Fatalaqo Adamu mirrabbi kalimatim fataba alaihi. Situk dam syarate, sitok kindil dos pundi niku. Trimon kalimat teko aku. Lha niki. Niki maksudnya napa? Kalimat iku wahyu, Pak. Wahyu iku duduk sawah payu, duduk. Wahyu niku ajaran inti wahyu Kanjeng Nabi yaiku dinut tauhid. Pun niki. Yaiku cara wong Jawa jenenge ilmu sejati. Sing isine ilmu iku mbembeng ati sampean supaya bisa nyawiji menyang Gusti. Bahasa Qur'ane supaya jenengan iki li ahadillahi ta'ala isok ngesakake Gusti Allah. Lha niki lho wonten iki. Bapak Ibu, iki taruhane yo abot tapi enteng. Abot tapi enteng. Sampai ngertos tiang sing olahraga. Ini kalau si angkat besi-besi ini apa jenis? Ngeten-ngeten nih kalau apa? Cipah nih kok. Ngecip ngeten. Niku wonten ruangan biasa wonten alat kuwatah ngoten lho ya. Fitness lah niku bahasa kula biyen fitness. Awale lah abot nggih. Masalahe kula nate ngelamai. Tahun 2012 sepulang saya dari pondok pesantren narapidana, saya di rumah itu nggak ada aktivitas. Saya cari aktivitas, masuklah saya dalam kumpulan fitness. Maksudnya ben sehat. Masalah ini pondok pesantren narapidana 3 tahun niku ora tahu olahraga, weteng gede lemu Pak. Piye carane ngimpes nih fitness. Dadi dodo niki mekar, lengan niki gede-gede ya toh. Tapi awal-awal niku 7 dina lesuh kula. Ngerti lesuh? Loro kabeh jarem. Abot. Tapi seiring berjalannya waktu terus kita itu berlatih, akhirnya jareme ora enek, tibalah sehati. Niku. Nek ra percaya jajal. Tapi yo sing umur-umur aja umur swidak terus fitness aja. Ya sik kayak ngangkat beban 2 kilo ndelosor. Pun kalimat iki akhirnya diterima dening Nabiullah Adam. Terus Allah dawuh, fataba alaihi, mongko nrimo tobatin Nabi Adam. Apa tobatin kesalahan Nabi Adam? Memakan buah
khuldi. Jenengan buah khuldinya adalah disebut syahwatud dunya atau hubbus syahwah, hati kecampuran dengan perkara selain Allah. Wujud dohire kanggo wong lanang wa zujina linnasi hubbus syahwah minan nisa, wong wedok. Lho jane wong wedok iku vitamin tok Pak Bu. Lho nggih, vitamin tok. Akhirnya seneng. Lah ngoten nggih. Buat wong wedok ya wong lanang. Lho niki li. Setelah kita nikah, yang kedua wal banin. Buah khuldi kita rupane anak. Akhirnya cinta sampean lah nang anak toh. Dibagi maune nang ngene ayah, saiki dibagi nang anak. Maune nang ibu, sekarang juga nang anak. Nyun sewu, ojo heran nek kemanten anyar iku mesti mlebu metu nyeluk iyang. Lah ngoten nggih. Sayang. Melaku mawon nek ana undak-undakan, tuntun-tuntunan. Lah ngoten nggih. Nonton. Wedi garwane tiba. Ngoten. Estu tapi jajal. Kalau sudah punya anak 2, 3 yang hilang ana undak-undakan tiba ngomongi ya apa sing lanang matane dladap bae. Lah ngoten nggih. Lho, ya Allah ya Karim, cintane ditambah maneh nang anak. Iku ning Mojokerto Pak Bu. Nek ning Kediri ya mungkin mboten. Mungkin ya mboten beda. Karena proses kita sebagai manusia memang seperti ini. Manusiawi Pak. Manusiawi. Kalau sudah punya anak, apa yang kita pikirkan sebagai orang tua? Jiwa dan raga dicurahkan kebutuhan-kebutuhan keluarga meliputi sandang, pangan, papan. Ya apa sekiranya keluarga ini tercukupi. Wis, niki posisi jenengan kali kula hati masih dadi budak nafsu. Hati wis gak iso Pak. Nyawiji menyang Gusti gak iso. Karena belum menerima yang namanya kalimat atau wahyu. Ngoten lho niki. Tapi ketika jenengan iki pengen ninggalno negara Ngastina nuju Ngamarta, pingin sampai kali kula jadi budake Allah, kudu terlebih dahulu melepas jiwa kita yang asalnya menjadi budaknya hawa nafsu. Apa yang harus kita lakukan? Namanya tazkiyatun nafsi, bebersih jiwa dari perkara-perkara selain Gusti Allah. Niki nek nggone ilmu sejati, sistem niki disebut sangkan paraning dumati. Inti di dalam ajaran di situ adalah manunggaling kawula Gusti. Artinya apa Bapak? Cara Qur'ani, inilah yang Allah maksud di dalam surah Al-Anbiya ayat 25 yang setiap rasul wajib nyampe niki. Wajib. Wa ma arsalnaka ya namanya Bang. Wa ma arsalna min qablika mir rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Lho niki ayate. Wajib niki semua rasul. Intine kalimat tauhid ana di sini Bapak Ibu memberikan pelajaran terhadap seluruh jiwa umat manusia untuk mengenal sapa se urip di dalam diri jenengan iku. Loh niku lho. Pundi se yang namanya Allah, wujude yang mana? Yang setiap waktu
umat Islam menyembah lewat sholatnya. Ini loh maksudnya ada di situ. Kanjeng Nabi sudah memberikan cara di dalam surat Al-Ahzab ini. Jikalau hatimu sudah ada keinginan untuk bertemu Gusti Allah wal yaumal akhirah, di negeri ngamarta, di negeri akhirat, wa dzakarallaha katsiron, awakmu kudu ngekeh-ngekehno eling nang Gusti Allah. Sing dimaksud eling niki Bapak Ibu, lewat wahyu yang sudah dididik oleh Kanjeng Nabi, yaitu tentang ilmu tauhid, ilmu sejati, supaya bisa nyawiji menyang Gusti. Jenengan iki sering disuruh, diperintahkan untuk melakukan kholwat dengan bentuk zikir kesadaran dalam hati yen sak temene kabeh perkara sing muncul di dalam diri dan di luar diri semata-mata bersumber sangka urip. Cetha sambung boten? Oke. Inilah yang ku maksud zikir di dalam Sirul Asrar. Ada 3 tahap merasakan kehadiran wujuding Gusti Allah. Al-Ahad, yang esa yang wong Jawa ngarani urip, wajib jenengan iki merasakan kehadirannya Allah sing gerakno makhluk. Akhirnya kita belajar gak ngaku ngaji wis gak diakoni ngajine, salat wis gak ngaku salate. Apapun bentuk aktivitas itu ning ati justru netepno pangrasa ing dalam cipta kang sejati, ya ini yang disebut sedaya iku lakuning Gusti Allah. Istilah bahasa Qadriyah, makhluk isoke obah iku sebab ono sing ngobahno, yaiku Allah Ta'ala. Jadi posisi ati sampean kali kula wajib untuk ngerekso menjaga zikir ini, menjaga kesadaran ati ini dalam setiap saat dan waktu atau aktivitas yang terjadi pada diri kita ini. Dan ini salah satu cara, Pak, nek jenengan pengin sholati isok hudur khusuk datang Gusti Allah, jenengan sadurunge takbiratul ihram, tolong ati sampean kudu wukuf qalbi dulu, kudu mandek. Di dalam mandeke ati sampean mung situk ngerasakno hadiri Gusti sing ning awak sampean ya iku urip kang sejati, itu wujude Allah niki. Sehingga jenengan iso ngadeg sing ngedegno ya Allah, sing ngrukuk-ngrukukno ya Allah. Nek ati sampean terus ngerasakno kehadirane wujuding urip, wujude Allah mriki, itulah satu-satunya cara, nggak ada cara yang lain. Lamun jenengan pengen sholati ternilai, itu ada di situ. Estu. Gak butuh sampean iku kudu fasih. Walaupun jenengan mocone bismillah kak teteh, besemele. Nggak ada masalah, nggak diharuskan gitu loh maksudnya. Fatihah gak cetok, Al-Fatihah, Alhamdulillah, lila gak cetok toh. Iku gak menjadikan syarat jenengan iso khusuk kudu fasih, boten. Gak harus jenengan iku paham artine
Fatihah atau rukun-rukun sing diwaca di dalam salat, ndak. Niki pernah kula praktekno, hanya ngerti maknane, fasih wacanane, tetep ati iki jiwa iku digawa garangan. Ya iku di leh nafsu kongkon eling sak liyane Gusti Allah. Wa ma ubarri'u nafsi innan nafsa la amaratum bisu. Ngerti yo, hei saudaraku, nafsu pengakuan diri dalam diri ini condong untuk melalaikan jiwa itu terhadap Tuhannya. Ojo maneh njoboni salat gak lali yo, jeruni salat awak dhewe yo eling sak liyane Gusti. Mergae gak ngerti ning ngarepe ana wujuding Allah. Ora ngerti ning jero njabane awake ana wujude Allah. Ora ngerti karena wahyu iki gak gelem nrimo. Lho ngoten lho. Kok wahyune gelem diterima? Ketemu niku. Ketemu. Pun miturut surat Al-Ahzab, Kanjeng Nabi ngekei contoh dalane mung eling. Pun eling. Wa dzakarallaha katsiran, yo akeh-akeh ana rapetono napasmu, atimu iku ambek sadar menyang Gusti Allah. Jadi jenengan dahar sing ngangkatno tangan ya Gusti Allah. Iki lho ati kongen sadar to mriku. Niki lho jenenge eling. Otomatis nanti jenengan kali kula sing asale ada di negeri Ngamarta, negeri Ngastina, akan dipindah Allah ning negeri akhirat. Artine bener jasad sampean kali kula sak mangke ambek jiwa niki ngenggoni ngalam sing peteng, yaiku ngalam dunya. Mengke sampean iki ya ning dunya iki jiwa sampean dipindah ning alam akhirat. Dalam rangka apa? Ketemu Gusti Allah. Sambung nggih? Sambung. Pun kula yakin, Pak, setiap dalang iku ngerti dapuke siji-sijine wayang. Pundi golongan wayang sing ana nggontengen gak mungkin keliru dideleh kiwa. Di jiwa yang sudah terbebaskan dari pengaruhnya hawa nafsu, akhirnya jadi budaknya Allah. Di dalam Al-Quran disebut inna auliya Allah, sebagai kekasih Allah. Gak mungkin dideleh ning negeri Ngastina, gak mungkin. Walaupun si ono dunya, jiwanya sudah di akhirat. Lu ayate ono kok. Wabtaghi fima ataqallah darul akhirah. Al-Qasas 77. Carilah wahai manusia negeri akhirat. Berarti sebelum ini ada perintah untuk mencari negeri akhirat, otomatis negeri akhirat sudah ada. Gak usah ngenteni sok kiamat. Lah lapo adoh amene. Sekarang jenengan ngengken kula ngombe, gak mungkin unjukane durung siap. Pak monggo ngunjuk, misalnya otomatis unjukane sudah siapkan, airnya sudah disiapkan. Di mana ada perintah, mesti sebelumnya didahului perkara yang nanti dijalankan. Ini tadi akhirat iku wis ono, Pak. Gak usah ngenteni sok kiamat. Sekarang wong ayate wis perintah saiki. Carilah wahai manusia apa yang telah dianugerahkan Allah terhadap dirimu, yaitu darul akhirah. Darul dar iku wadah, tempat ngalam. Akhirat iku yo
Niki sing tak maksud alam kesucian. Bon, berarti jenengan diperintahke untuk pindah negara dari negara Ngastina untuk negara nuju negara ngamarta, dari ngalam dunya nuju ngalam akhirat, dari budaknya nafsu menjadi budaknya Allah, dari jauh dari Allah terus manunggal dengan Allah, ketemu Allah. Ngoten lho. Paham nggih? Pun monggo ayo diterus di kitab. Asyaitonu utawi nafsu utawa setan. Wal malaikatu lan malaikat iku makhlukoni, kesebut makhluk loro. Ikuli minhuma, kedue saben-saben karone muhimmatun utawi onok tugas masing-masing, Pak. Setan tugase ya dhewe, malaikat tugase dhewe. Niki nek sing nampa wahyu lho ya. Sing durung iso nampa wahyu dereng saged percaya. Setan nafsu ditugasne Allah untuk apa? Menyesatkan umat. Malaikat ditugasne Gusti Allah membawa hidayah, petunjuk untuk menjadi budake Allah. Nek nafsu ben dadi budake hawa nafsu. Pun ngono kuwi hal itu min indillah, ing mungguh ngersani Allah. Dadi setan ya makhluk, iblis malaikat ya makhluk, tugase dhewe. Ana golongan tengen, ana golongan kiwa. Pun kita ada di mana nanti? Muhimmatus syaitoni utawi tugase setan iku al idlalu, nyesatake, nyengsaraake jiwa, metengno jiwa, menggelapkan hati. Dengan cara apa? Dengan cara disuguhilah ati sampen kali kula dengan hubbus syahwat, supaya bercinta terhadap, mohon maaf, yastahibbunal hayatad dunya alal akhirah, bercinta ayahe nang wujud dohir makhluk garwa anak dunya brono. Nek jasad rapopo, Pak, memang kudu ngono jasate ya kudu yang jenengan duwe garwa, ya duwe anak, ya jenengan iki nggih butuh dahar, sandang pangan papan, ya kudu digoleki, berarti wajib nyambut gawe jasad. Tapi sing dilarang di sini adalah jiwa tidak boleh mencintai perkara-perkara sing dicintai raga, mboten angsal. Lah disebut kita menjadi budak nafsu karena baik raga maupun jiwa iku mencintai sakliyane Gusti Allah yang disebut hubbus syahwat. Wa muhimmatul malaikati lan utawi tugase malaikat iku al hidayatu, nggawa petunjuk menyang jiwa, yaiku kalimat tadi nek Nabi Adam wahyu tadi. Ini lho Pak sing dimaksud ajaran tauhid. Kanggo nyadarno terhadap hati kita sebagai manusia bahwasanya kita selama ini menjadi budaknya hawa nafsu. Nahnu tawi kita kabasarin kaya
sebagai manusia iku nahtaru duweni pilihan ayatorikon ing di dalan sing sampean tempuh lewat di terserah sampean milih dalane nang nafsu monggo sampean milih dalane lewat hidayah monggo. Hati ini condong kemana? Hati sampean iku seneng mencintai terhadap kehidupan dunia ini ataukah mencintai ingin ketemu Gusti Allah? Monggo sakerson jenengan. Ngaji iki nggak ada paksaan untuk memilih. Boten, terserah panjenengan kalih kula. Tadzakar. Oleh sebab itu saya ingatkan ilingo siroh anna sahwata ing sak temene sahwat iku tadfa'u ndorong apa sahwat nafsu kolbaka ing ati sira ndorong laisa kang ora ana apa nafsu ila fi'lil ma'asi mung dateng laku maksiat al jasa diati kang bangsa jasad fakot tok. Ingatlah nafsu iku mboten dorong ati jiwa jenengan iku untuk ngelakoni jasad ngelakoni maksiat tok mboten. Jadi nafsu setan iki Pak mboten ngongkon sampean iki ati duwe krentek supaya sobo nek nang Surabaya kermil, kene iku pundi? Goyang ya. Guyangan ya. Sampe lak paham sih nek ngomong goyangan. Dikongkon sapa kuwi ae. Dikongkon ngutil nyolong. Dikongkon laku maksiat. Nafsu tidak hanya mendorong hati supaya ngunut tok mboten. Terus niki sing gak patek diterangke ing tengah masyarakat. Bal ila fi'li ta'ati aidon. Lho nafsu iku ndorong ngongkon sampean salat, Pak. Lah lagi iki ya krungu ya sing dereng nate ngaos lho niku. Sering kula sampe niki. Ketika anak Adam iku salat, nafsu iblis iku bertengger ning dodo sampean. Allati yuwaswisu fi sudurinnas bisiki nang ati sampean subuh ndang tangi yo salat nafsu yo kok iso iku nafsu nalari ndegi pundi lah tadi kan saya katakan wujudnya nafsu iku pengakuan diri makhluk kita wujud dohir sampean kali kula niki apabila ning dodo sampen ini pengakuan kita yang bisa sholat, kita sing duweni karep, kita sing ngene sing ngono, iku berarti yaiku nyatane nafsu. Nun vaksin artinya apa? Diri jawane ingsun. Berarti ning dodo sampen kali kula lungguh ning taholi artine ngaku-ngaku awak dhewe iki sing agawe ya iki sejatine wujude nafsu pun jadi nafsu iku juga mendorong atau memberikan semangat kita berlaku taat miturut syariat. Contohnya sholat, tapi nah iki terus no makolai. Fasyahwatu monggo utawi nafsu syahwat ikut tasluku dorong apa nafsu kolbal insani ing atine menungso tariqal ibadatil khalisati maring dalan
ibadah kang murni contone salat. Tapi walakinal qalbalan tetapine sing jenenge ati panjenengan iku majbulun dipeksa. Sapa sing meksa? Nafsu. Ala ihmalillahi ing atase nglalekake Allah al mutaharriki kang ngobahke jenengan. Satu sisi nafsu itu dorong sampai ngongkon sholat, kongkon zakat, kongkon poso, kongkon haji. Tapi nafsu itu mengharamkan jenengan waktu ngibadah iku ati isok khodur menyang Gusti Allah. Mboten angsal. Akibate ya napa? Muncullah ning ati iku riya. Waktu ngibadah aku tak kaji rek, wong-wong cek ngerti aku isok budal kaji. Engko nek mulih diceluk abah. Bah ngene, bah ngono. Nggih? Ngapunten. Niki kula ngritik tapi bangun. Ngaten lho maksudnya. Kula mboten ngangsali jenengan budal haji mboten. Budal ning piye carane ati sampean jiwa sampean terbebaskan dari beberapa sifat yang ndadekake batale ibadah. Riya, takabur, pingin digungno wong. Ya ta? Ngapunten ingkang kathah. Supaya wong liya mastani jenengan kalih kula iki sebagai al-ubad, ahli ibadah. Nandindi ketuaan, sarungan putih, lampine putih, kopiahe diganti putih, kalah ketek ning pojokan. Ngapunten ingkang kathah, bukane kula mboten seneng wong pakaian putih lho ya. Mpun salah paham. Artine napa? Piye ngibadah, bagaimana carane ngibadah jenengan wau sing khalisah, sing murni, khususipun ning ati iku mboten kedadatan penyakit sing dadekno tertolak ing ibadah ing ngersane Allah. Piye carane? Itu tadi. Nanti kita kupas bagaimana caranya kita keluar dari penyakit hati atau tutupi hati datang Gusti Allah iku mungkin. Sing jelas kembali kepada keterangan awal tadi. Trimon wahyu, jalakno wahyu iku sesuai dengan petunjuknya. Mana wahyunya itu? Zikir, eling, sadar, prakteke sampean praktekno setiap aktivitas sampean baik di dalam ibadah murni maupun ibadah tidak murni. Praktekno setiap saat dan waktu. Sebab nyuwun sewu, mengke wonten makalah sing ngomongno ngene. Cara kula tuas jentat jentit. Ngerti jentat jentit? Tuas ngibadah model napa mawon. Ning atiku sik ana keinginan supaya disawang wong, supaya diwahne wong, supaya diwenehi Gusti Allah balesan. Iki sejatine ngibadah sing ati ora khudur nang Gusti Allah mesti ngibadah iku ditolak. Ngapunten, ing miturut pandangane Gusti Allah, mboten pandangane menungso utawa agama. Ngoten niki. Pun. Maksud daripada nafsu meksa nglalekno ati sampean dateng Gusti Allah sing wujude Gusti Allah sing ngobahke jenengan kali kula fil qalbi ing dalem ati layas uru. Orang rasa
Annallaha ing sak temene Gusti Allah orang ngrasa apa ati alqalba apa alqalbu ati annallaha ing sak temene Gusti Allah huwa ya Allah iku alladzat yaf'alu kang agawe sapa Gusti dalika ing mengkono-mengkono penggawean sing ngobahno. Artine nafsu meksa menyang ati sampean untuk melalaikan sejatine urip. Sejatine urip iku Allah, sing sifate Allah iku mutaharrik, sing ngobahno jenengan kali kula. Artine apa? Ati sampean iku gak oleh ngerasa hadiri Allah ning wujud sampean kali kula mboten angsal. Justru malah nafsu iku meksa sampean kali kula ati kudu ngaku-ngaku awak dhewe sing iso obah dhewe. Paham nggih? Niki nafsu iku seperti itu, Pak. Yen lamuno kita masih ada di sini, maka kita disebut sebagai budake hawa nafsu. Yaqulu khali dawuh sapa Gusti Allah fi surat Yusuf ing dalam surat Yusuf al ayata tsalitsata wal khamsina yaiku ayat 53. Unine ayat wa ma ubarri'u nafsi innan nafsa la amaratum bisu'i illa ma rahima rabbi inna rabbi ghafurur rahim. Sak temene nafsu iku bapak ibu mung situk tujuane apa ndadekno ati sampean lali nang Gusti Allah. Pun niki lho wis penggaweane nafsu. Sampeyan gak iso nyalano nafsu. Baik dunia maupun akhirat sok gak iso. Karena tugasnya dewe. Tadi saya katakan malaikat tugasnya dewe, nafsu tugasnya tinggal jiwa ini bisa nih untuk sampai kepada Allah. Nek jenengan selagi melihat malaikat, melihat nafsu nih ora bakal iso tutup. Makanya di dalam ilmu sejati ketika saat meditasi topo utawa sholat daim bahasane umat Islam iku kholwat. Kanjeng Nabi iku adalah uzlah. Nabi Musa uzlah iku apa sih sing dilakoni? Ning wukuf kolbi meneng ati mlebu nang napas ngrasakno wujud hadiri Allah sing ngobahno ning awak sampean. Nek wis ati fokus ning gunung, inilah yang disebut sebagai wa may yakfur bitauhid wa yu'min billah. Al-Baqarah 256. Sapa wonge gelem ninggalno atine menyang pengakuan-pengakuan diri urusan dunya wa yu'min billah, dia akan ketemu Allah. Nek wong Jawa manunggaling kawula Gusti. Lah nek ning Quran wa mangkana yarju liqa rabbihi, sing sapa wonge barang siapa yang ingin ketemu Tuhannya. Lho niki harus uzlah niki wau. Harus kholwat, harus topo. Apa syaratnya? Pertama, falyamal amalan sholihan, surat Al-Kahfi. Kudu nglakoni topo, kudu nglakoni kholwat, uzlah. Kanjeng Nabi bahasane uzlah, Nabi Musa uzlah. Definisine uzlah, ati jiwa meninggalkan sakliyane Gusti untuk ketemu Gusti. Apa sakliyane Gusti? Ya makhluk niki kudu kita tinggalkan. Bapak Ibu hadirin rahimakumullah.
Iki sok dilakoni jenengan ning ati nek wis nampa wahyu kalimat wau. Apa kalimatnya? Ilmu tauhid yang khusus membahas masalah la ilaha illa anta dan la ilaha illa ana. Pun niki baru jenengan bisa dikatakan khalwat atau uzlah atau zikir. Yang kedua syaratnya untuk ketemu Tuhan adalah wala yusyrik bi ibadati rabbih ahada. Ketika jenengan mlebet dateng napas, aku jenengan harus sampai tiadakan lekas. Lekas. Pengakuan kita yang dikir lepas. Pengakuan yang agawe salat lepas. Pengakuan yang agawe zakat, poso, haji lepas ning ati. Setelah itu barulah tetap no ning jerone ati sampai yen sak temene kabeh perkara apa sing berlaku pada diriku iku sebetulnya laku ning Gusti. Dulu gak berani Pak ngomong itu. Gak wani. Para romo, para masayikh disuwimpen rapet dilebokno kotak. Kotake dilebokno lemari, lemarine dikunci. Karena itu dianggap mutiara yang paling berharga. Pada saat zaman itu, apabila ada yang berani buka, apa resikune? Fitnah. Lah ngeten nggih? Fitnah. Sekarang sudah kita melewati surah Toha, surat yang ke-14, berarti tahun 2014 berarti 20 ambek 14. 20 iku surate ning Quran surat yang ke-20 iku surat Toha, 14 iku ayate berbunyi innani anallah la ilaha illa ana. Iki wis wayah tumiboning wahyu iki wis ana jatuh ning taun kuwi, wajib disampaikno. Wis para romo, para masayeh sudah tidak takut lagi karena cara ibarate wong hamil wis wayahe babaran. Wis wayahe melahirkan. Ibu jenengan umpama hamil terus wayah tumiba waktune babaran saged sampean pet. Mboten saged, Pak. Sami kali niki mboten saged ngempet. Metune 2014 ayat ini kudu digelar di tengah masyarakat kanthi umum tetap disampaikan. Sampai tumibone tahun 2025 iki. Engko sampean hitung. 2014 kapan praine iki? Gak disampaikan maneh tahun piro nggo. Wis Kanjeng Nabi menyampaikan risalah niku pirang tahun. Wonten sing semrap? Wakilah ada yang mengatakan 25 tahun. Berarti nek diawiti 14, nek selawe tahun berarti pinten? Tahun pinten pungkasane? Sampeyan hitung dhewe, selawe. Ada yang mengatakan wakilah 20 tahun. Nek 20 tahun berarti kurang sedidik. Lase kapan? Gak disampaikan niki engko. Saiki 2014. 6 terus tambah 5 11. Berarti tinggal tahun pinten niku? Nek ngitung 20 lho ya. Nek ngitung 25 wis kari angen-angen dhewe. Kapan iki kok bakal ditutup maneh? Mesti wonten masane kok ditutup maneh. Lah Kanjeng Nabi niku
sampai pirang tahun dakwai nyampe no risalah dinu tauhid niki. Pun kita kembali kepada materi. Apabila jenengan boten ningali nafsune, boten ningali makhluk rupa malaikat, tapi ndelok urip sing ana nafsu lan malaikat, iku lho cara satu-satunya jenengan iki cepet ketemu Gusti. Ayo, isone jenengan gak nyawang malaikat, tur yo gak nyawang nafsu. Malaikat nafsu ning dodo sampean iku wis fana. Kudune ngono. Harus sampean fana. Carane yo napa? Ngeten. Sering kula sampekno sejatine eling, sejatine dikir yang disebut dikir sirul asrar iku. Tolong iki jalakno tiap aktivitas apapun jenengan semampu jenengan. Sebab dzikir sirul asrar inilah cara satu-satunya yang termudah untuk melaksanakan tazkiyatun nafas atau penafian perkara sakliyane Allah ning jero dodo. Nggih niki Pak sing kula maksud jenengan iki kudu melakukan khalwat. Niki Allah jelasno tentang khalwat di dalam surah Ali Imran 191. Di situ bisa dilakukan dengan berdiri, dengan duduk, ataupun dengan berbaring. Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Sebab duduk rogone sing madhep, sejatine sing madhep iku jiwa Pak. Ruhaniyah sampeyan nang Gusti Allah. Sing ketemu urip kang sejati iku duduk raga tapi jiwa. Quran ini sampeyan delok. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah wadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Wahai jiwa yang damai. Loh ngoten lho nih. Jiwa, kembalilah kau pada Tuhanmu dengan ridho ikhlas. Ridho ikhlas tinggalno bojomu, tinggalno anakmu, tinggalno donya branamu. Ninggalno niki mboten harus sak fisike. Ngoten lho. Ninggalno niki sebatas jiwa. Jasad gembul silahkan. Tapi jiwa gembulo sejati ning Allah iku. Sebab Allah iku di mana-mana dan tidak kemana. Wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Gusti Allah wujude iku luwih idek katimbang urat nadimu. Wa qala aidan huwal awwalu wal akhiru wadzahiru. Wujude Allah iku ya iso uga ning jaba ya ana jero. Nang ngone garwa anak donya brana, nang nafsu ya nang malaikat. Wis aja to. Lagi iso salat titik gak bolong ngono ae. Kamlawelet ngelokno wong gak tau sol. Ana ngelokno wong apa? Kepet. Gak enak sing ngene. Ya Allah, wong salat yo sik kelingan gendruwo baedi ngono kaya. Ya Allah ya Karim. Bapak Ibu, kalau kita mengacu dalam surat Bayyinah ayat 5, Gusti Allah dawuh ngeten. Wa ma umiru lan ora den perintah sira kabeh illa liya'budullaha kejaba mung nyawiji nyembah nang Gusti Allah.
isone sampean kali kula nyawiji menyang Gusti Allah, nyembah sejatine dateng Gusti Allah, berarti ruhaniyah jenengan tidak cukup jasmaniyah sampean kali kula. Syaratnya piye? Mukhlisina lahuddin, harus hati dengan tulus. Hunafa'a, condong ati sampean menyang ketauhidan. Artine condong sampean iku kudu nggawa wahyu. Bisane jenengan madhep nang Allah bener-bener madhep. Wa yuqimus shalah wa yutuz zakah wa dzalika dinul qayyimah. Sampean harus berdiri di atas agama sing lurus, yaiku agama sing dedek ati sampean ilmu sejati, yaiku ilmu tauhid. Pun ngene iki agama sing lurus. Jenengan iso ketemu Gusti Allah nang negara ngamarta. Bisa. Nek cara Quran wal yaumal akhir, sampean kudu mlebu ning alam akhirat. Pundi sing alam akhirat? Yaiku ngalam sak jerone salat, yaiku ngalam sak jerone jenengan zakat, poso, haji, atau sak jerone sampean mergawe, sak jerone sampean iki bojo lanang, bojo wedok, telon. Lu alam akhirat ing kono. Syarate jenengan kedah ngasta wahyu. Apa ngasta wahyu? Nurut tauhid, cahayane ilmu tauhid sing berbentuk faham carane dzikir, terus sampean praktek nih barulah dong. Mangkane Gusti Allah dawuh wala tusyrik, ojo sampak kau nyekutokne Gusti Allah dengan sesuatu, ya termasuk diri kita. Aku ngaku aku sing salat. Iki berarti aku madakno diriku terhadap Allah. Aku ngaku-ngaku iso, aku ngaku ngalim, aku ngaku-ngaku wis. Ini podo karo sama dengan saya ini telah menjadikan diri saya menyamai Tuhan. Bapak Ibu hadirin rahimakumullah. Itulah memang karakter nafsu yang selalu mengarahkan hati kita supaya condong terhadap duniawiyah. Dengan begitu alal akhirah hati ini lalai terhadap Allah. Al khulasatu tawi ringkesan. Wis nek wis tutuk khulasah ringkesan wis arepe mari niki. Anakula ibadati sak temene saben-saben ibadah iki sampean ngen tenan iki mumpung durung sedo awak dhewe. Naf'aluhu kang agawe sapa kita ha ing ibadah iku idza kana tatkalane ana apa kulubuna pira-pira ati kita iku baidatan andoh anillahi saking Gusti Allah. Sesungguhnya ibadah yang berlaku pada diri kita apabila hati kita andoh menyang Allah. Andoh berarti enggak ngerasakno kehadirannya Allah. Wahia mongko utawi ngibadah sing kaya ngunu yang seperti itu iku mardudatun ditolak. Ayo. Min jihatillah saking arai Allah. Di sisi Allah. Bukan di sisi agama. Bukan di sisi manusia. Tapi di sisi Allah. Kama fi qaulihi kaya keterangan dawuh fi qaulihi. Kama kaya keterangan fi qauli yang dalam dawuhe Allah Ta'ala fi suratil Maidati al ayah as-sabi'ati wal isrina ayat 27 Al-Maidah dibuka. Isine ayat innama yataqabbalullahu minal muttaqin. Sak temene ngibadah apa wae
Sing diterima Gusti Allah iku ngibadah sing ati iki bertakwa. Artine takwa iku jenengan ketemu Gusti Allah. Lho ngoten lho niki. Lah mang ibadah apapun yang terjadi pada diri kita apabila hati ini jauh dari Allah alias hati gak kepanggih Gusti Allah, mardudatun, ibadah yang seperti itu, bah sholat, bah zakat, bah haji, bah tetek bengek, mardudatun ditolak sebabnya apa? Sampeyan tingali mriki. Niki tangan kiwa, nggih. Setunggale tangan tengen sing diarani ketemu ngeten. Dadi plek. Iki gak ono kiwa, gak ono tengen. Aran kiwa, aran tengen yo ora enek. Aran makhluk sing disebut ketemu Allah itu Pak, la ibsarun wa mubsarun wa basarun. Coba dibuka di dalam kitab hikam. Nama makhluk sing ngadep makhluk ora enek pun fana. Nama Allah sing didep nama lho di itu sudah tidak ada. Terus nama apa? Ya iki lho Pak sing disampaikan Kanjeng Rasul. Setiap Rasulullah wajib nyampe no iki ketemu nih nak nggone surat Al-Anbiya ayat 25 tadi, innani anallah, sak temene aku iku berarti aku nih Allah. Sakwise aku nih makhluk iki semuanya fana di dalam hati jenengan. Itu loh namanya sebetulnya itu manunggal iku ngoten. Bukan manunggal itu dua unsur dadi siji menungso ambek Allah, boten, keliru sampean. Sing disebut ahad, kul huwallahu ahad, sifat tunggal iku ora ono liyane, ora ono kiri, ora ono kanan. Lho ngene ketemu. Beda nek sampean walik, mboten saged ketemu. Cetha maksud kula niki. Alasan apa wong ibadah iku gak diterima karena kita membelakangi Allah. Hati lesan sih Allahu Akbar, madhep Allah lah ngono nggih. Tapi ati sampean kali kula madhep garangan. Wis, ini nggak bisa kita tutupi, Pak. Sehingga pun heran sampai waktu sholat Allahu Akbar, anak bleng, bojo bleng, apa maneh, apalagi baru-baru dapat gendaan. Wis, bleng menok kini terus. Allah ya karim, gendaane rupa mobil, lagi isok tuku mobil nyar. Ayo, ayo. Surat Ibrahim ayat 3 Allah katakan, wa yastahibbunal hayata dunya alal akhirah. Berhubung atimu cinta nang sakliyane Allah alal akhirah, kamu akan lali terhadap negara ngamarta, lali terhadap negara akhirat, lali tentang Gusti kang selalu ada di dalam diri. Inilah Pak, berarti cara untuk kita bisa lepas dari budake nafsu biar menjadi budake Gusti Allah, ati sampean kae dikir. Dikire sing dadekno kabeh perkara sakliyane Allah iku ilang ning jero ati sampean. Dikire sebutane wa huwa adzikru bisiril asrar min tauhidi la ilaha illa anta. Dikir sing gak sampean ucap bila suwarin wa kalamin wa lafdin wa ismin, wis tanpa ucapan.
Cara ibaratnya kula ngoperator atau ngoperator sound system. Waktu ngulir, ati kula niki sambung menyang urip sing gerakno tanganku. Sehingga akhirnya aku gak ngaku-ngaku iso ngulir. Ning ati balik sambung menyang Allah, sejatine sing gerakno jenengan kali kula ngulir. Durung maneh macul, durung maneh dahar, durung maneh sholat, durung maneh zakat, poso, haji, semuanya sampai iseni zikir. Iku carane jenengan iso medal dugi perbudakan hawa nafsu. Wis tak kei jaminan nek gak cocok ambek cocotku. Nang Mojokerto tapu ono apa iki jenenge? Dampar iki. Tolong buka di dalam surah Ar-Ra'd ayat 28. Iku pedoman. Surat Ar-Ra'd ayat 28. Di situ Allah katakan, orang-orang yang beriman, yang hatinya bisa bertemu aku, akhirnya hatinya damai, tentrem, bahagia. Sebab apa? Bidzikrillah alladzina amanu wa tatmainnu qulubuhum bidzikrillah. Wis. Terus ditaukiti ayat berikutnya, ala bidzikrillahi tatmainnul qulub. Ingatlah, hanya kau selalu ingat pada Tuhanmu, hatimu akan menjadi damai. Nek gak cocok nang Mojokerto, dudu ono ndasku ambek dampar iki. Estu. Niki sing purun, tapi ketahuilah pertama abot, Pak. Tapi nek sudah terbiasa, akhirnya dadi ringan. Sami dengan ngeten. Jenengan gak tahu ngoperator sound system. Candao. Iso mureh-mureh iku. Mboten saged dadi dandanan suara sing penak, mboten saged. Nek gak percaya, ayo Pak operator saya pateni, terus kongon ngurupno sing gak tahu nyekel, sing gak ngerti mesin. Saged muni ya kira-kira. Mboten saged. Asale beliaunya iku yo angel, oleh karena gelem belajar, akhirnya sifat angel iku dadi gampang. Zikir nang Allah, eling nang Allah iku yo angel. Asale ngoten. Terus engkau akan dadi angel iku akan pindah jadi gampang seiring berjalannya waktu jenengan terus ngelatih berzikir. Paham Pak nggih? Kula mboten enten wasiat napa-napa saderenge kula bongko. Mek situ wis zikir geco ono. Apapun keadaan jenengan, Pak. Jenengan kali kula ning dunya kadang dihadapno keadaan Gusti Allah enak ambek gak enak. Kadang nyekel duit, kadang gak nyekel duit. Ibu yang ngono kadang ada yang buat belanja, kadang-kadang ya sepi sebab ayahe gak ono gawean. Peceklek. Loh, wis walaupun ngadepi persoalan koyok-koyok ngoten, tolong buka di dalam surat At-Tolak ayat 3. Wa may yatawakkal 'alallah fahuwa hasbuhu. Kuwi nek gelem terus gelem ngecoki zikir iki sehingga atimu iso pasrah nang aku. Apa jawabannya Allah? Fahuwa hasbuhu. Allah gak bakal, Pak, jenengane kaliren. Corong duwe wong masalah, gak bakal masalahmu itu berlarut-larut. Mesti Allah nekakno solusi, terutama sing ngutangi akeh lho. Kadang-kadang awak dhewe ndek bojo iku ngwapleki, Pak. Utang gak kondo.
utange adik nih kalau bang sing celurut nih kalau akhirnya jendol anak dadi mutu wis akhirnya dodol lumah sing lanang dikandani berhubung gak nggo wahyu ngejer setroke kumat ana akhirnya sing kendal estu wis naudzubillah min dzalik ben gak koyo ngono biar gak seperti ini wahyu iki sampean gawa seperti Nabiullah Adam fatalaqqa Adamu mir rabbihi kalimatin fatalaqqa mongko gelem nrimo sapa Adamu Nabi Adam nrimo apa ngene kok mir rabbihi saking pangerane Nabi Adam nrimo kalimatin yaiku kalimat atau wahyu ya niki wahyu wau sing dadekno ati sampean iki sadar eling yen kabeh iku Gusti Allah wahyu iku gak rupa tulisan mboten wahyu iku sing dadekno ati sampean iso sadar ning ati niku lho dateng Gusti ya niku wahyu pun cetok nggih pun niku wau kesimpulane sebab kula dhewe nggih mboten mungkin ana donya terus jenengan kali kula ya bakale ninggalno donya ingat wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabli ayyatiyakumul adzabu tsumma la tunsarun lekaslah atimu tinggalno alam ngastina nuju ngamarta lekaslah tinggalno alam dunya nuju alam akhirat lekas tinggalno perkara sakliyane Allah nuju ketemu nang Gusti Allah sebelum kematianmu datang sebab jikalau iki tidak sampai lekas lakukan kok yo ketututan sedo summalatun sorun mongko alam sing kita huni nanti roh niki menghuni alam barzah iku alami gak padang balik alami gelap naudzubillah min dzalik pun ngoten mawon monggo. Alhamdulillahirabbil alamin video telah kita simak semoga apa yang disampaikan oleh beliau bisa bermanfaat kami selaku admin memohon maaf yang sebesar-besarnya akhirul kalam wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.